wakani bawa Mas Aris dipun bawani rumiyin Asmarandana Semarangan monggo yo saben wanci lingser wengi anane mung ngutarasa Mas Aris iki ya saka isi oh ngono bisa sekolah saka isi muga-muga lancar oleh kuliah dadi sarjana syukuran oh ya pokoke sesuk tak tagih apa jare syukuran meh wayangan aku ngono mbok sida ora wah terus ngono ya ora apa-apa to jenenge kanca iya pisan-pisan ben iso dolano ngendi omahmu ngendi Jemawa Jemawa nggih monggo Mas kok banget larane bisa nampa dinitra ing asmara pinupus lilo yen nandang kuciwa sembah nuwun wah dojan bawa Asmarandana Semarangan ya wah sing kari dhewe mau lila yen nandang kuciwa ngono jane ape ya ora apa-apa nggih monggo pun aturaken langgam kuciwaning ati buka saking bonang monggo
Monggo Mbak Gentari. Ya. Nyacai but timbal ya. Bisa
matur sembah nuwun sampun lumadi langgam kuciwaning ati ya dipurwagani bawa Asmarandana Semarangan ya wah jojan surasane jan pancen nek cara-carane wong ngono wong putus cinta nduk